Aku moyo-moyo Adon Abang lo Mas Abang layang-layang delok keplaane kendang iki mesti Mas Puji istimewa tenan. Layak sendul nembang jan karo tolah-toleh iki sapa sing kendang mantap ngoten nek Mas Badrus ini lak Pak B iki Pak T Pak Puji Mas Puji mriko pancen wah aku wis rawuh panjenengan wis udakara pirangane taun kepungkur taun pira ya masih songo-songo nek ora salah wis 2000 dianggap 2000 setengah ngono wae apa taun 2000 setengah iki ngawur 2000 lah tahun 2000 neno nano mano emprit senengane manuk cilik emprit kayak ngarepku niki lho dalem lho dadi nguncak ta tak kira cah cilik ndelok wayang urung mulih ya ini wah kadung aku kudu nyangoni ae tibake Pak Uncek rasaku prit wala prit ting caruit wit calurutan lo dengan ingut waktu tadi bersengat lontoni parinte bersengat bersengut ini apa Mbak bersengat bersengut ini nek bersengut kan nek bersengut kan carane merengut ngono jabrut ngoten nek bersengat niku napa gandengane oh nek sitok bersengut sitoke kudu bersengat jan rumah aku sendul lek jawab ngarang rumah aku ditakoni ngoyo-ngoyo dikarangne jawaban rumah aku ora wiwih iki ora waline padha karo Wira karo Wiri padha karo ngalor karo ngaler itu lho kaya carane ngolak-walike anu lah ngolak-walike wong EP pemean tapi dioperke Mbak Ika nggih Mbak Ika dereng sare nggih alhamdulillah sak plose dolanan etape ketan karo etape mambu niku. Tapi Mbak Sendur wau lak sampun ngedalaken manuk emprit. Nah, untuk Cakra Budaya dan untuk keluarga besar ingkang mapan wonten dalem Agung Mbah Rumini Mbak Ika badhe ngedalaken manuk menapa? Tapi manuk menapa Mbak panjenengan? Aja kalah karo Mbak Sendur mek manuk emprit cuwilik. Sampeyan kudu sing rada sangar. Manuk napa? Dikalu tilang-tilung batine manuk apa ya? Apa ya? Terus. Eno ngode eno. Ndingkluk. Eno. Manuke seblok ngono maksude iki. Iso sak kurungane kok ya. Manuk